Songger nyuwun pangapunten kula ingkang nderek soman, nggih kula nderek soman. Paman Durna inggih. Waleh-waleh menapa sawanipun pun bapak kula namung badhe nyuwun pengayoman, nggih kula nyuwun gesang, kula nyuwun wilujeng, kula nyuwun wilujeng. Perkawisipun kados pundi Paman Durna tumunten enggal kababarana. Waleh-waleh menapa bilipun bapak nggihipun oncat saking negaring Astina kula sampun kendel nggihipun dados paranpara. Kula sampun kendel nggihipun dados brahmana wonten negaring Astina. Sekawit sampun boten dipun jar atur kula. Sampun boten dipun gega tembungipun pun bapa ing saka lima, malah kepara kula dipun nanggep ban cindhe ban siladan nggihipun dados guru mulang dhateng Pandhawa lan Kurawa. Dianggep yen pun bapa menika nggihipun ngrengkuh mboten adil, nggihipun ngayomi mboten sami Pandhawa kaliyan Kurawa nggih. Namung menika perkawisipun Paman Durna. Mboten namung menika. Dumadakan Ngastina wonten paranpara wonten pendhita, peparapipun Begawan Sidik Macana. Sagah damel mulyanipun Angger Duryudana, sagah budidaya murih Angger Prabu Kuncara langgeng nggihipun dados ratu, namung kuciwanipun wonten. Kuciwanipun midherek aturipun Begawan Sidik Macana kedamel jahe Semar Badranaya. Mongko Semar mboten klentu, Semar mboten luput kok badhe dipun pejahi. Wanti-wanti mawantu-wantu tembungipun pun bapa wenteh temah dados wantah. Ngandar-andar ngendukur kados dene kidunging sesanti. Parandene mboten rinewes hampe gunung ingkang sinandhang dening Angger Duryudana. Pramila wiwit menika kula loncat saking Astina badhe nderek suwita wonten Ndarawati nggih. Jiwa raga mboten namung kula. Kula ugi nglarapaken sawanipun yoga kula pun Suwatama. Dipun dawuhi menapa nderek nggih? Dipun dawuhi nata gamelan wayang inggih nderek. Dipun dawuhi nata sound system nggih nderek. Dipun dawuhi bubut suket nggih mboten menapa-menapa. Wantonipun dipun tampi nggihipun ngenger suwita wonten Ndarawati. Bertakipun namung kepengin nyuwun sega 10. Nyuwun sega 10. Nyuwun lawan sepiring mawon kalian teh segelas kalian wedang kopi segelas. Sampun ngeten mawon, nggih ngeten mawon. Kakang Udawa lan Dimas Taki, pratikelmu kepiye? Menawi raos sing manah kula, semunipun kok nyala wadi sanget. Lho kok nyala wadi piye Setyaki? Inggih. Adat kuping sampun bakartinipun Penemban Durna menika ramanipun namung tumbak cucukan, seneng damel urup-urup ngedu Pandhawa kaliyan Kurawa. Saged kemawon tata gelar lair nyawiji kaliyan Koko Prabu, namung salebetipun manah badhe nabrakaken Koko Prabu kaliyan para Kurawa. Ngono ya bener, luput ya bisa. Kakang Udawa kepiye? Menawi saking pemanggih kula sinuwun supados kagem nodi sakmangke ngeten. Suwatama dipun tanting kaliyan Penemban Durna. Lho kok ditanting piye? Upami menika, upami Kurawa menika nglacak wonten pundi danungipun Penemban Durna kaliyan Suwatama. Dipun dawuhi wangsul wonten Ngastina. Suwatama kaliyan Penemban Durna kedah wani tangkep Jaja milang tatu taker marus. Yen Suwatama kok mboten wani perang kaliyan Kurawa, menika cetha biling sakmangke namung lame samudana nindakaken karti sampeka. Menika pemanggih kula sinuwun. Kok gelenak-geleni dipun tampi menapa mboten? Inggih kula tampi nanging wonten syaratipun.
Syaratipun menapa supados Punggawa Ndarawati Setyaki lan Kakang Udawa menika pitados Suwatama kedawani tangkep jojo perang kalian Kurawa. Upaming sak mangke Kurawa badhe nglacak pelajaripun Paman Durna lan Suwatama kedawani mangsulaken krijanipun Kurawa. Menawi sagah kula pitados kalian aturipun Paman Durna yen boten wani tanding kalian Kurawa kula boten pitados. Ma Suwatama wonten dawuh Rama wonten dawuh. Piye Nger? Sadurunge kowe diparingi sega sepiring, wedang kopi segelas karo teh segelas, kowe didhawuhi supaya ngetokke keringet. Tegese ditanting ditodi dijajal. Kowe le suwita karo pun bapa lahir batin napa ora? Yen kowe ditandhingi Kurawa kok kewane perang mungsuh Kurawa, mengko ditampa le suwita, ora mung ditampa ning diparingi sega sepiring kak sak lawane karo wedang kopi segelas. Saguh Suwatama? Nggih, menawi ngaten dawuhipun Sinuwun Ndarawati, kula sagah Rama Penemban. Kowe saguh? Nggih, kula sagah. Bagus, becik Nger becik. Paman Durna kados pundi? Sagah Nger sagah. Ing baken yen upami mangke Kurawa kok dumugi wonten papa mriki. Mboten perlu Punggawa Ndarawati yoga kula Suwatama ing sagah mangsulaken Nger. Bawa jawatamaku Paman Durna. Maju, maju. Sikrabala kang tumingal marang campo samya madali ler tatit wilateng goto ora pangling iki menungsane sing tak goleka ning saka lima pinanggi suwung goleki Paman Durna lan kowe Suwatama lah kok malah jebul kowe tetenguk ana tepi swiringing Ndarawati. Ya pancen bener Kakang Kartomarma. Gaja malik tinggal Suwatama ana ngendi dununge Bapak Penemban Durna ora perlu gepok kuncane Rama Penemban Durna. Lho kok ngono?
mapan ana negara Ngastina wis ora digunakake. Malah kepara wis percaya karo pendhita. Wong manca negara, wong kliyang kabur kanginan kang durung ngerti klonjonge pendhita iku mau bener utawa luput. Lho yen ngono Bapak Penembandana serik penggali runtik atine. Rumangsa kaya dikembari panguwasane. Cetha nelake yen to Bapak Penembandana kuwi ngrungkepi karo Pandhawa. Nalika mau ngarep ana parapatan agung ngendikani Paman Patih Harya Sengkuni. Lamun to Bapak Penembandana ling rengko putra siswa Pandhawa lan Kurawa mban cindhemban siladan. Aja lanyu-lanyu capmu Kakang Kartomarma ngucap sing nganggo waton aja mung waton ngucap. Buktine wis cetha. Saiki kowe malih tinggal kowe manunggal karo Koko Prabu Bathara Kresna. Kowe manunggal karo wong Darawati, tundhone ora mung manunggal karo wong Darawati. Ning besok-besok kowe bakal koalisi karo Pandhawa. Gelem kaya manut ora gelem tak rudha paripeksa bali ana negara Ngastina. Saiki ora besok ya ora. Aku lan Rama Penembandana wis manunggal suwita ana negara Darawati. Piye? Ora gelem bali ning negara Ngastina, lakon gething serangmu bangga sak pudimu tak ladeni.
dong. Sembelih. Sok maju, maju.